Kula nyuwun tulung dhateng Nyai Lali Jiwa. Wonten menapa? Kula aturi manggihi pendhita ingkang madhep payudan niku. Tobat. Kula menika setunggaling ledhek kemawon. Lah wong ngayaka semanten kathahipun sami rubuh kok kula. Inggih. Kula nyuwun tulung. Ngaten. Kula menika nampi dawuhipun Gusti Putri Nalendring Tasik Madu ngriki. Supados andika menika nyalirani manggihi dhateng pendhita kala wau. Lajeng saged kula menapa penemban sak sagedipun kemawon. Kula pitaya dhateng panjenengan. Ayo amuk Suramrata Jayabrata imbang-imbang mangsa pun akeh rebutan ae. Wong Tasik Madu ayo sak eneng-enenge maju. Nek wis tak jebol beteng wak kanto kapurancang tak boyong ratu Gusti Mutina iki. Sumubang mangarno katin netrane ngokarapo sataning kukiloring kanikara kaketer gene dungane engkong yen pangapura yen pangapunten sepisan malih sang penemban yaksa kula ledhek lali jiwa iki manggihaken panjenengan. Wah, sing ngalang-alangi jebul malah kowe arep ngopo kowe? Kula aturi wangsul kemawon. Bali piye? Nyabrang kali Batut tekan tengah. Iki wis dadal Parisamundi Ratu Tasik Madu. Nyuwun pangapunten. Menawi meksa dhateng Ratu Gusti kula. Kula ingkang badhe dados pepalang paduka saestu. Wong dapure ledhek nek kowe mung wedok gaemu kalung sampur jengklekan karena dai kaprawirane Begawan Jata Sukma mangke rumiyin sareh rumiyin monggo rembakan ingkang sae rembukan-rembukan apa tledhek isamu apa mung jengklekan kowe aja waton muni tak jabril basaku aja waton mumes kowe. Lajan aku mau wedok jengklekan kalung sampur nang aku iki ya nungsa sing dicipta karo sing gawe urip dikono ladi budaya. Kumlawe ning sampurku dadi panglipur obahing tanganku gawe karenan endahing suaraku gawe lega. Kowe mung derajat krokot. Budayamu kasar. Kowe tangeh bisa dikuncara. Kowe saya ngendel-ndelke. Jata Sukma, rungokno kupingmu. Kowe ngremehke aku kena. Kowe ngremehke pegaweanku kena. Nanging ngerti yo. Bab kasar karo alus kuwi mapan-pane dhewe-dhewe manut wujud blegering kagunan lan ana pilahe dhewe-dhewe. Sing jeneng budaya kuwi nek sak ngertiku. Angen-angen ingkang babar kaendahan sing bisa ndudut rasa. Nek mung kaya ngono cacakaning jogetmu lan kagunanmu padha wae kowe ngasorake drajating joget sing kudune joget kuwi nganggo patokan. Apa sing ora patokane wong mbeksa wong joget ki mung dapurmu? Iya. Apa mbok kira aku najan cedhakku mung celeng adoh lonceng, cedhakku mung watu adoh karo ratu. Mbok kira aku ora ngerti patokane wong mbeksa? Iya. Ngerti yo? Sak elek-eleke wong joget kuwi mesti nganggo dasar wiraga, wirama lan wirasa.
ingkang babare wiraga kuwi dadi telu ya kuwi pacak pancat karo luwes. Wondene wirama kuwi dadi loro ya kuwi rama karo gending. Yen wirasa kuwi dadi telu ya kuwi ulet. Lulut karo wilet. Caramu nonton kagunanku aja mbok sawang nganggo patokan budayamu. Luwe-luwe nek kowe ngrembug bab rasa. Aku gendhi tak takon, sing jeneng rasa kuwi sing ndi? Sing kepiye? Weh. Dek petuk ledek pinter iki. Wah, mejanane. Ya ngene ya sing sabar dhisik tak wangsulani. Rasa kuwi kahananing apa-apa. Sing nalika tumama ning awak utawa tumama ning ati kuwi bisa marake seneng, bisa marake susah lan liya-liyane. Sing jalari wong mau bisa nampa lair batin, laire bisa mesem, batine bisa nangis. Kuwi jenenge rasa. Lah mongko jogetku saiki sawangen. Jogetku suaraku gamelku wis cunduk karo sing langgap. Wis cocok karo sing ndelok. Sing langgap cocok, sing ndelok seneng ora mergo kowe kagunanmu dhuwur. Nek saka pangrasaku babar pisan ora, mergo kabeh kuwi mung mergo kowe adol rupa. Kowe adol ayu. Batobat adol rupa piye? Malang kerek. Apa mbok kira aku wedi karo dapurmu ngono apa piye? Bareng kowe nyenggol. Kowe ora ngajeni karo kagunanku, pikir aku golek sandang pangan nyenengke wong akeh wong aku adol rupaku. Iya. Tobat. Ngerti ya, ngerti ya. Sipating tontonanku ora mung ngendelke kagunan ning kudu jangkep. Ya rupa, ya swara, ya kepinteran. Guna swara rupa, guna kowe kepinteran, aku ya nganggo kepinteran. Mergo joget karo nembang kuwi angel, ora gampang. Ngerti ora kowe? Jajalo kowe joget karo nembang. Ayo iso ora? Kuwi angele padha karo wong dalang karo gender. Aja mung watonmu wis kowe. Banjur suaraku ora mung seru nang uga bandel. Ngerti ya? Pitung sasi awan bengi tanpa leret. Nyatane suaraku ya rantek. Coba kowe njajal telung dina telung bengi basa gulumu. Senengane kok maido. Banjur rupa. Sak bisa-bisa aku ya ndandani awak. Ben sing nyawang padha seneng to ya. Najan aku ledek, aku ya iso nabuh apa-apa. Najan aku ledek gawe ku jengklekan ning nyatane. Ayo, aku mbok kena apa? Ngegong, ngenong, ngendang, nyelendem. Mbonang tak ora arek. Ning oke-oke adol rupa. Sing mbok nggo mulut atine wong ibing ben akeh dhuwit suwelane. Saya banget cetha nek kowe ngila karo aku. Aku dudu ledek remeh sing gaene tukang jejaluk. Aku diwenehi ditampa ora diwenehi ya ora apa-apa. Aku ora ngendel-ndelke rupa. Alah ora ngendelke rupa apa. Nyatane mbok rewangi pasang susuk. Pipi lambe irung bokong kabeh mbok pasang. Kabeh mbok pasangi ben wong lanang bingleng ngengeng lelamong nyawang karo kowe. Klebu kowe adus banyu kembang sumber pitu mbok campuri kembang wangi. Kuwi caramu kuwi arep milut atine wong lanang. Pendhita Ratata, rungokno dhisik ya, rungokno. Kabeh budaya kuwi nganggo carane dhewe-dhewe, manut kapitayane dhewe-dhewe jer kabeh panyuwunan kuwi wong mrigi menyang sing gawe urip. Ana apa wae sing ana lumaing bumi iki dicipta karo sing Maha Asih. Yen ora saka keparenge mesti ngalam donya iku ora bakal eneng apa-apa. Ning kebacut dadi loke wong akeh nek ledek kuwi elek. Kaya wong wedok barangan, kaya wong wedok murahan. Aku dadi ledek disenggo elek. Kuwi unine wong sing maton mangap sejatine ora kabeh penemune wong akeh kuwi bener. Akeh mung padha nyawang jaba.
tanpa gelem ngerti sadurunge. Oh. Ler mangoswa kang layon denya ilang memanise wadananira kayu gumegut cemrah maratane nyatan coba kowe tanpa gelem ngerti orang gerbat sing dicacat dadi poyokan banjur nggo patokan ngerti ya uripku kuwi mung lati budaya uripku sakutuhe aku mung jaga budaya aja nganti mati cures sanjana budaya arep mboko njur mbok cekati nganggo penemumu sing mung elae lumbyake mung akeh kowe ngerti ya asal luhuring derajat kajiwan kuwi ora mung gumantung gelaring wujud lan lekas ingkang suci lekas ingkang temen jujur lan ikhlas nindakake darmaning budaya kanthi paseksen sing gawe urip ora ning sing bakal ngerti karepku tak rewangi kaya ngene aku kepengin nentremke atiku nentremke negaraku apa kowe ngerti aku nyandang lecek dadi lokokan ngiwonengen sing tak goleki sapa oh. Hey